Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Gading Arya Satya saking Sdn Kuningan kalih Semarang. Kula badhe derek lomba sesorah kanthi irah-irahan bab Covid-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru, Bapak lan Ibu Juri ingkang munilya saha para kanca-kanca ingkang kula tresnani lan kula banggakan. Langkung sepida, semoga kita panjatkan puja lan puji syukur dumateng ingkang Maha Agung lan sampun paring kesehatan marang kita sedaya. Kita sedaya kados sampun mangertosi sesarengan bilih saniki wonten wabah Covid-19. Boten namung bangsa kita ugi sedaya bangsa ingkang wonten bumi menika. Mila kita sedaya saged anjegi kesaresan jiwa raga piyambak-piyambak kanthi dhahar ingkang wonten vitamin lan bergizi sehingga saged kagem ningkatani imun. Ampun kesupen, amut lan waspada marang kang gawe agesang nyuwun pangkasami lan pangayomane Gusti. Waspada kanthi resik diri lan lingkungane piyambak-piyambak, cuci tangan, nganggo masker, nek raos kurang sehat. Kudu ngerti lan nerima jaga pribadi, jaga keluarga, jaga perseduluran, jaga masyarakat, kanthi jaga rada ngadohi kumpul-kumpul bebarengan yen pancen ora wigati tenan. Bisa uga kita rumangsa sehat, ning ora ana kang bisa mesthekake yen kita bener-bener sehat. Malah bisa uga nggawa bibit lelara. Mila sing ngati-ngati. Cekap semanten ingkang kula saged aturaken wonten kalepatunipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.